Kalau berharap kepada Allah, urusan apapun pasti beres. Sebaliknya, berharap kepada selain Allah, urusan apapun hasilnya sia-sia, hasilnya kecewa. Karena selain Allah nggak bisa apa-apa, selain Allah nggak punya apa-apa. Maka kalau jagake liyane Gusti Allah niku mesti dadine kuciwa. Pasti, termasuk berharap kepada manusia lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Jagake nyang wong mesti kecewa. Sampean berharap diperlakukan baik oleh manusia, sampean berharap mendapat kebaikan dari manusia, siap-siap kecewa. Wong iki kadang-kadang wis diapiki bola-bali, balese elek. Wonten napa mboten ngoten? Ana, wonge rada lemu pokoke. Diapiki bola-bali balese elek. Itu kalau berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Atasan yang dihormati kadang mendolimi, mengeksploitasi. Bawahan yang disayangi kadang mengkhianati, berani demonstrasi. Duwe pembantu wis diwelasi, digaji, kadang malah nyaingi ngrebut suami dan berani mencuri. Duwe tangga diapiki, jebul malah nglarake ati. Ana tangga niku disumbang ping 5, balike mung ping 1. Kuwi wonge lungguhe sembujung kuwi. Kadang nek utang dhuwit ngomongke apik, basane tarik-tarik, bareng wayahe nyaur tinggal ndelik. Ditagih plirak-plirik, matane mendelik malang kerik karo ngetokke kirik ngono kuwi. Lu berharap kepada manusia itu seringkali bertepuk sebelah tangan. Air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine pripun? Ya nasib, ya nasib. Maka bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri, Pak. Jelei. Ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati. Loh, jujur berharap kepada manusia itu hasilnya kecewa. Loh, saya sebagai suami sering dikecewakan istri. Saya mengecewakan lebih sering lagi. Loh, pokoknya kalau berharap kepada manusia kecewa. Saya itu sering ngalami. Berharap dipuji, ujung-ujungnya malah diomeli. Lho nggih. Kula nate berharap dipuji sama istri, ujung-ujungnya malah diomeli. Wangsul ngaji ngeten iki kan karo panitia ora digawani berkat, ora digawani apa-apa. Jadi kula niku ora biasa ngono kuwi. Pokoke nek mantun lunga napa mawon, wangsul mesti nggawa oleh-oleh kula. Lepas niku karo panitia ora digawani oleh-oleh babar pisan. Duka niki mangke keng mriki dibetani duka mboten. Ki arep ndodok lawange omah wae bingung kula. Akhire kula tumbaske duren, ki pas niku musim duren. Mboten kathah Bu meng kalih. Ya sing setunggal radi awis regine. Kan ya kersane enak ngoten. Setunggale regine biasa, setunggale radi awis. Harapan kula, wah iki engko mesti seneng, aku mesti dilem-lem, disayang-sayang ngono. Bareng tekan ngomah, takokke regane kok, Bu. Ngene iki regane pira? Wis ora usah takon rega, dipecah ayo dipangan. Pengen ngerti.
Bareng kula kandhani regane semene ngono, dhuwit semono kok ditukake duren. Wong lanang ora iso ngenyang, kelarangen ngono jajal. Lah kuwi ditukokne uyah kok kanggo 2 taun. Aku ki karepku dilem malah kena satem. Pengen dipuji malah diomeli. Nah, itu kalau berharap kepada manusia, kecewa. Ya pernah saya undangan pengajian. Dari rumah itu saya sengaja ndak makan wis, ora usah sarapan wis. Padahal wetenge ngelih luwe. Harapan saya kan kuning lokasi dikeimangan karo panitia. Kayak ditawani gak dahar sik, ora usah engko mangan ning nggon wae lak diciapi panitia. Bareng tekan nggon ora dikeki ya kaya no kene iki. Ngono. Pokoknya kalau berharap kepada manusia hasilnya mesti kecewa, karena sesungguhnya manusia itu nggak bisa apa-apa. Yang bisa apa-apa hanya Allah, semuanya kuasa Allah. Manusia itu hakikatnya nggak punya apa-apa, semuanya milik Allah. Jangan berharap kepada manusia, mesti kecewa. Tapi kalau berharap kepada Allah, urusan apapun beres. Allah maha segalanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman itu bersandar hanya kepada Allah. Kalau sandarannya Allah, mesti kuat selamanya. Karena Allah maha kuat, Allah maha gagah, Allah maha perkasa, Allah maha kekal abadi selamanya. Tapi kalau bersandarnya kepada selain Allah, siap-siap jatuh. Orang itu kalau bersandar kepada selain Allah, endingnya mesti jatuh. Karena selain Allah bisa rusak, selain Allah bisa hancur, selain Allah binasa. Ngapunten, saya nyaman, enak saya duduk di kursi ini. Enak saya, walaupun kursinya agak dekok. Tapi saya duduk di sini kuat. Kenapa? Karena saya bersandar pada kursi. Kuat selama kursi ini masih ada. Saya duduk enak, kuat saya. Selama kursi ini masih ada, selama kursi yang jadi sandaran saya ini masih ada, enak saya duduk. Tapi kursi ini kan nggak ada terus. Kursi ini kan bisa hilang. Misalnya kursi ini diambil sama wong iki, ya saya geblak, pasti saya jatuh. Kenapa? Karena saya bersandar kepada sesuatu yang bisa hilang. Saya bersandar kepada sesuatu yang bisa hancur. Saya bersandar kepada sesuatu yang bisa binasa. Ya selama kursi ini masih ada, kuat saya. Begitu kursi ini hilang, geblak saya. Betul? Loh, tapi kalau bersandar kepada Allah, Allah maha kuat, Allah selalu ada, Allah nggak pernah hilang. Paham? Paham? Sorry, orang yang bersandar dan mengandalkan kekayaannya, mergo sugih, duwite akeh, donyane sak pirang-pirang. Gaya, selama kekayaannya masih ada, duwite sih akeh, gaya. Tapi ketika kekayaan yang jadi sandaran dia itu hilang, donya nentek, pasti geblak. Mulane sing sugih-sugih kuwi aja sombong. Kekayaanmu bisa hilang, bisa habis. Kalau Allah menghendaki, gampang. Ngono kadang duit donya oke sithik dadi wong sugih ngono mlakune ndegek-ndegek. Ditakoni tangga apik-apik tindak pundi Bu, gak jawab, melengos. Nek mlakune jentit. Iya nek donyamu isih ana, iso menggaya dirimu. Begitu donyamu entek, geblak. Apa yang akan kau sombongkan? Paham ora yang ngene iki ya? Ngapunten. Bersandar kepada jabatan. Iya kalau masih punya jabatan.
Mungkin dia ngerasa kuat, ngerasa hebat. Tapi begitu jabatannya habis, geblak. Mulane tolong sing dititipi jabatan-jabatan nih, jangan pernah sombong. Jabatanmu iki ra suwe. Nek wis pensiun, kadang lagi duwe pangkat seret telu ngono. Iya kalau masih punya jabatan. Anak buah kabeh siap dan ngono, sembarang barang dilayani. Apa-apa main perintah, main tunjuk, kamu sana, ambil itu. Bisa di jabatan, sembarang barang dilayani. Mau naik mobil aja pintu dibukakan. Arep numpak mobil lawang dibukake. Dan pundi-pundi tas digawake, sandal digawake, map digawake. Lah rumangsaku wonge tambah dhuwur pangkate tambah keple kok. Nggawa mape ora kuat. Begitu pensiun, lah sing arep ngadeni ya sapa? Geblak. Lah wong jabatan donya ae kok. Ngono lho. Sapa ngomong kiai ya padha wae. Ora padha. Kiai iki jabatan donya akhirat. Ora padha. Lho, saiki ayo. Pandan Ramil. Niki mugi-mugi panjang umur. Niki benjang ngantos yuswane sepuh 100 tahun lebih. Kan wis ra iso mlaku, Ndek. Lah 100 tahun lebih dan akhirnya ten pundi-pundi gawe kursi roda. Ayo. Terus Mbah Yai sepuh ngantos 100 tahun lebih yuswane. Sami mboten saged tindakan ponan, dan pundi-pundi ngagem kursi roda. Saiki padha-padha dikongkon dorong kursi roda. Sampeyan milih dorong kursine Dan Ramil napa Mbah Yai? Mbah Yai. Barokai. Tambah tua tambah keramat. Rebutan pengen dorong kursi Mbah Yai yang sepuh Dan Ramil. Sopo gelem dorong? Nek radio payu gah kok. Wih gara-gara ngomong kiai ya padha wae, Mang. Beda. Wek. Ngono. Wae. Lho wong niku nek sandarane Gusti Allah niku kuat selamanya. Karena Allah nggak akan hilang. Kalau sandarannya selain Allah, suatu saat sandaran hilang, jatuh. Karena selain Allah pasti akan binasa. Ibu-ibu ngapunten, jenengan bersandar pada suami, jaga ke bojo. Mergo bojone pejabat. Oke lah, bojone pejabat. Gaya iso kentir sampean. Nek bojomu sik urip, begitu bojomu mati, geblak. Sapa ngomong rabi maneh? Ya wes rabi meneh entuk bojo polisi, tambah menggaya sampean. Saiki bojoku polisi. Iso menggaya, iso endel sampean. Bojomu sik urip, bojomu mati meneh, geblak meneh. Rabi meneh, ya wes ora apa-apa, genti entuk bojo tentara. Tambah gaya sampean. Bojoku tentara, gaya jendit-jendit. Ya lek bojomu urip, bojomu mati meneh, geblak meneh. Rabi meneh wis nyenyek. Sapa sing doyan ya ora payu. Gayane rabi meneh apa? Wong rupane mek ngono arep rabi meneh. Anyel aku ngene. Lah kenapa? Ya karena bersandar kepada selain Allah, bersandar kepada yang akan binasa. Oke, sekarang kalau sampean ki jane nyumbang piro to? Kalau sandarannya Allah, hasilnya pasti nyaman. Uripe mesti tentrem, ayem, bahagia. Mesti nih. Kenapa? Karena orang beriman itu sadar semuanya milik Allah. Berarti dia nggak pernah merasa memiliki apapun. Sedaya kagungane Gusti Allah. Berarti orang beriman itu tidak pernah merasa memiliki apapun.
maka hidupnya nyaman, tentram, bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, orang sedih, resah, gelisah, susah, bingung, sumpek, jibek, judek, stres, galau, itu sebabnya cuma satu. Apa? Merasa kehilangan. Entah itu kehilangan duit, kehilangan harta, kehilangan donyo, kehilangan kedudukan, kehilangan jabatan, kehilangan anggota keluarga, kehilangan kesempatan. Itu yang bikin orang bingung, susah, jibek, sumpek, ruwet, stres, galau, rumangsa kelangan. Coba sampean nangen-nangen. Kenging napa wong kok susah, wong kok bingung, wong kok sumpek, judeg, jibek, sebab rumangsa kelangan. Entah kehilangan anggota keluarga, entah kehilangan duit, kehilangan harta, kehilangan kekayaan, kehilangan kedudukan, kehilangan jabatan, kehilangan kesempatan. Kenapa merasa kehilangan? Sebab merasa punya, sebab merasa memiliki. Kenging napa to kok rumangsa kelangan? Sebab rumangsa duwe. Orang beriman mboten nate rumangsa duwe. Sadar sesadar-sadarnya semuanya milik Allah. Mulane wong iman niku ora tau kelangan. Kelangan apa wong ora rumangsa duwe apa-apa? Paham apa ora to iki? Baleni pisan meneh ya kudu sadar. Tur sabar. Soale wong temon ki terkenal ayu-ayu ning rodok wong susah, bingung, jibek, sumpek, stres, galau, niku sebabe rumangsa kelangan. Mbuh kelangan keluarga, kelangan donya, kelangan duit, kelangan kekayaan, kehilangan kedudukan, kehilangan jabatan, kehilangan kesempatan. Kenapa merasa kehilangan? Sebab rumangsa duwe. Lah nek wong iman mboten nate rumangsa duwe. Mergo sadar sedaya kagungane Gusti Allah. Mulane wong iman niku mboten nate rumangsa kelangan. Kelangan apa wong ora duwe apa-apa? Kabeh duweke Gusti. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sering matur, urip niku nek pengen tentrem, tiruwa tukang parkir. Coba tingali tukang parkir kan. Wah kae dikirimi mobil api-api, mewah-mewahan, regane larang-larang kae. Ora tahu rumangsa sombong. Nggih. Wis rungok kesek tukang parkir kae lho, dikirimi mobil kathah, gek regane larang-larang api-api. Mboten sombong, mboten pamer, paling ya meng ditoto. Mangke mobil dijukuk sampai bersih entek. Ya mboten sedih. Biasa. Jupuk-jupukan. Kenapa? Karena tukang parkir nggak pernah merasa memiliki, dia hanya merasa dititipi. Dek ini ora rumangsa duweni, ming rumangsa dititipi. Wong dititipi kok arep sombong, ya ora pantes barang titipan. Paham sampeyan? Lho wong sing sombong-sombong kae mergo rumangsa duwe kae. Nek ming rumangsa titipan ora bakal sombong. Titipan disombongke. Ra pantes ngono dititipi donya dadi wong sugih sithik sombong. Wonten napa mboten? Wong temon RT pinten? Ya Allah. Lah nek ilang ki mboten sedih. Paham apa ora to ngene iki? Lho mergo ngene le. Wong iman niku luweh milih Allah timbangane barange Allah. Lah nek wong sing ora iman milih barange ora milih Gusti, niku lakone kaya bocah cilik. Bocah cilik niku luwih seneng barang timbang wong.
Lho nggih nek bocah cilik. Lah sampean iki senajan wis tuwek-tuwek kan bekase bocah cilik. Lho nggih napa mboten? Nggih. Ki sing tekono kene iki bekase bocah cilik kabeh. Dadi ternyata sampean iki bocah cilik sing wis tuwek. Ya ngono ku rupane. Bocah cilik sing wis tuwek modele ngoten niku. Luweh milih barang timbangane sing duwe barang. Ngapunten, ngapunten. Ana bocah lanang cilik. Umur 3 tahun, 4 tahun. Terus ketok wong wadon ayu andum permen. Ya aku takon, bocah lanang cilik umur 3 tahun, 4 tahun kuwi kira-kira milih sing ngandum napa milih permen? Permen. Permen. Tapi nek bocah lanang umur 54 tahun milih permen atau milih sing ngandum? Ya milih sing ngandum wis ngerti. Wong regane luwih larang sing ngandum, rasane ya luwih enak sing ngandum. Lah nek bocah lanang cilik umur 3 tahun, 4 tahun kan ora ngerti. Mulane milih permene, ora milih sing ngandum. Muga-muga paham iki. Ya Allah. Wis ibu saiki, Bu. Sampean milih pundi? Gedang goreng apa Kang No sing pinter nggawe gedang goreng? Milih endi sampean? Kok milih gedang gorenge Kang No ki? Ngene lho Bu, sampean ki nek milih gedang goreng, mbok sampean duwe gedang goreng pira wae entuk gedang goreng pira wae, iso entek kuwi 5 ember, 7 ember, 10 ember, iso entek kuwi gedang gorengmu kuwi. Entek, tapi nek sampean milih Kang No sing pinter gawe gedang goreng. Najan gedang gorengmu wis entek, Kang No gaweke meneh aja iso. Butuh gedang goreng sing model piye? Dawa, ndek, atos, gembuk. Wis sing diguyu sing ndi to kuwi kok ora rampung-rampung ling guyu. Sampeyan ki lek ming milih donya, milih duit, sepira akeh donyamu, sepira akeh duitmu, iso entek. Tapi nek sampeyan milih Allah sing duwe donya, najan donyamu wis entek, Allah gaweke meneh aja iso. Butuh sepira kowe digaweke karo Gusti Allah. Faham? Saiki bapak-bapak, mas-mas, sampean pilih ndi? Apem sik to. Apa Mbak Sri sing pinter gawe apem? Ayo. Ya milih apeme Mbak Sri, jere iki tak antem degan kok. Sampeyan lek meng milih apem, Mas, sepira akeh apem ki iso entek kok. Ya iso nyenyek barang ngono. Astagfirullahaladzim. Tapi lek sampeyan milih Mbak Sri sing pinter gawe apem, Mas, mbok najan apeme wis entek Mbak Sri gaweke meneh ijeh iso. Sampeyan lek meng milih kedudukan, pangkat, jabatan, kekayaan, iso entek. Tapi lek sampean milih Allah yang punya pangkat, jabatan, kedudukan, yang punya semua kekayaan, pangkat muntek, jabatan muntek, kekayaan muntek, Allah gawe kemeneh jah iso. Semoga-moga paham. Gak paham yo kenemenen. Lah terus mula wong iman niku nyambunge kuat, ikatane kuat karo Gusti, sehingga uripe dadi larang. Ngono lho. Wis tak kei contoh saiki. Mergo wong iman niku duwe merek sing larang. Banyu bening. Wong kene lek ngarani banyu putih niku asline salah. Banyu putih niku banyu gamping, banyu kapur, banyu susu niku banyu putih. Lek ngene iki namine banyu bening sing bener, air bening. Bukan air putih. Air putih niku air kapur, air gamping niku air putih. Tapi kadung salah kaprah ya bene. Sing leres banyu bening.
diwadahi kendi didol rapayu wong mereke merek kendi rapayu terus banyu bening wadahi botol paringi merek Anza Water no. Contoh ngono lho contoh ngono mana timbangannya dan ramel niku Haryanto Water opo kuwi iki wis dadi jenenge bis kok wisan ngapunten iki ya dadi larang mergo apa merek apik padha-padha banyu bening nek diwadahi kendi kok ora payu merek elek diwadahi botol diparingi Anza Water kok larang merek apik wis ngene ae Mas ceramahku ki iso sampean tiru wis padha persis plek kata-kataku mbok tiru tapi lek sing ngonekke sampean murah mereke sing ora padha paham sampean nggih sampean ki nggawa barang bening apa kuwi roh bening niku nek pengen larang paringi merek sing apik sampeyan ki nggawa barang bening apa nafas ambegan kuwi barang bening nek pengen larang ambeganmu ki paringi merek sing apik artinya apa melebu metune ambegan keluar masuknya nafas kasih merek yang baik itu merek apa merek yang nggak bisa rusak dan satu-satunya yang nggak bisa rusak adalah Allah yang melebu metune ambekan paringi merek Allah kenyedot ambekan serut Allah ngetok ke ambekan serot Allah nyedot meneh serut Allah ngetok ke meneh serot Allah serut Allah serot Allah serut Allah Allah serut Allah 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 serut Allah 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 larang uripmu loh mergo uripe sampean ki mek kaya plastik sepurane plastik kuwi kapan jero isih ana jajane mulya ngalor ngidul dicangking wong ning bareng jajane wis entek plastike diapake nah nasibmu ya ngono kuwi saiki sik ngalor ngidul riwari wis didelongkas arep diguwakno kuburan ngono lho dadi panganane set pemane sing lemu-lemu kuwi mulai yang pengen larang nun sewu paringi merek sing sae Bu sampean ku lek mereke Allah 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 pasti sampean yang paling diperhatikan sama Allah kaya ngene iki ya mergo sampean nyebut Allah ki wong semene akeh iki meneng cep kelekep ora ana sing cemluwit terus ana ibu-ibu siji nyebut jenengku Abah Anza pasti yang tak perhatikan ya ibu-ibu yang nyebut namaku tadi ada apa Bu yang lain mau tak abaikan dia nggak nyebut aku kok makanya di keheningan malam ketika orang-orang pada terlelap dalam tidurnya sampean disuruh bangun kemudian nyebut Allahu Akbar entul jadi dulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal nyebut Allahu Akbar entul jadi dulik-gulik endut-endut gobek-gobek tangi meneh Allahu Akbar entul jadi dulik-gulik endut-endut gobek-gobek pasti sampean diperhatikan Allah karena sampean nyebut Allah yang lain ya diabaikan sama Allah gak nyebut kok sing diperhatike Allah ya sing nyebut Allahu Akbar sapa to iki oh lurah to iki lurah ya pengen apa oh pengen rapi maneh to iki lurah ya Lha nek wis ngono kuwi sambungane kuat. Ngono lho Bu. Sehingga idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika
ketika mendengar disebut nama Allah gemeter atine, mergo sambungane kuat. Apa sambungane kuwi? Iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Masalul dzakir wa ghairul dzakir kamatsalil hayyi wal mayyit. Perumpamaane wong sing zikir nyebut Allah karo sing ora tau zikir babar pisan kuwi padha karo gambarane wong urip karo wong mati. Sing zikir sambung karo Allah kuwi urip, sing ora zikir ora sambung karo Allah kuwi mati. Ngono lho Bu. Ya Allah. Ana radio dipetek tombol powere cetek. Lah kok terus ana suarane muni, berarti radio urip. Leres? Ana radio dipetek tombol powere cetek kemersek wae ora, berarti radio mati. Nah, saiki ana cangkem. Astagfirullah ngapunten niki kula wong etanan Bu, nang nggonku ku biasa ngomong cangkem. Cara mriki kan alus cocot nggih. Jadi ana mbok wis kadung wis. Dituki setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu. Lah kok muni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kuwi cangkem urip. Lah saiki ana cangkem dituki afdhalul dzikri. Duwe tok. Cangkem mati. Mati. Lha kowe sampean ra bingung to sing urip piye sing mati piye? Ya wis ana lesan. Karena aku ngomong cangkem kok diploroki. Ana lesan. Kuwi dituki setrum sallu ala nabi Muhammad. Lah kuwi urip kuwi, urip. Lah ana lesan dituki selawat kok ngowoh tok mati. Mati. Rungokno to sayang. Ana wong temon. Ana wong temon. Isu-isu dituki setrum kae. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Ya kayak Masjid Al-Muttaqin iki lek wayah tarhim enak ngoten nggih. Percaya wong radio sing disetelok ora penak piye. Radio assalatu wassalamu alaik bareng sing ngadzan Allahu akbar Allahu akbar mambu kuburan kuwi wong gile ana wong temon dituki setrum kae assalatu wassalamu alaik cerekal tangi wudu pakaian rapi, persiapan langsung berangkat neng masjid sholat jamaah. Kuwi wong temon mati apa urip? Mati apa urip? Urip. Saiki ana wong temon. Dituki setrum kae. As-shalatu khairum minan naum. Malah kelon. Ayo, urip ta mati? Mosok mati iso kelon. Mati apa urip? Apane sing urip? Kok iso gedang goreng? Wong mati yo ngono kuwi. Ha wis saiki ana wong temon ngerti masjid iki diresmikan tapi masih dalam proses penyempurnaan. Cek kurang ki mbah nggo kamar mandine, mbah gedung ngaji TPQ-ne, mbah apa. Nah, dituki kardus keliling. Wis krasa iki sing pelit wis krasa iki. Mulai ngono. Krasa iki sing pelit wis krasa. Enek iki krasa sambat enek wonge enek. Wong kudunge coklat. Ora nyemplungi ya wis, ora usah ngilok-ngilokke panitia. Wong iki ya sukarela kok. Pokoke ukurane ngono. Ana kardus keliling iki mara langsung buka dompet apa nrogo sak cemplungke duwite. Kuwi berarti wong temon urip. Jere omahku ora temon, padha wae.
Ya manggono kene kok. Iki ya. Iki pokoke nang kene iki nggo. Kapan ana kardus liwat, sret, mara langsung plung plung nyemplungi dhuwit wong urip. Ana kardus liwat lah kok pura-pura turu. Terus mbideg kae ora obah babar pisan ora nyemplungi, berarti wong mat. Panitia nuwun sewu, mangke sampean keliling ya. Kapan ana wong kok ora nyemplungi batang. Lah mati apa jenenge? Allah ya karim, Bapak Ibu nun sewu. Niki sing jenengan cemplungke niki mangke justru kekayaan jenengan yang sesungguhnya. Nggih, ganjarane ora entek-entek nganti kiamat. Mula diwastani jariyah. Mangke riyen, Bro, sik engko selawatan, sik to aja kesusu. Wis sama nek mlaku saiki entukmu ku 2000-an kok. Kae lho kudu ngireng wis gegem 2000. Sik tak rayune ben genti. Ben genti minimal 20.000 ngono lho. Sik aja mlaku sik. Entukmu 2000-an kok. Manut to manut ditata wong iki. Lho, kae wis dilebokne meneh kok sing 2000 kae. Sik Mas, sik aja kesusu. Rungokke. Ngene iki diarani jariyah. Mergo napa? Mergo ganjarane mili terus. Jariyah ku bahasa Arab, artinya mengalir. Ini hebatnya sedekah jariyah dibanding amal-amal yang lain. Jenengan sholat tahajud wau dalu, entuk ganjaran, ya wau dalu tok pas nindakake sholat tahajud. Rampung niku pun putus ganjarane jenengan, yo mau bengi tok niku. Kecuali mangke dalu jenengan tahajud meleh. Lah niku jenengan angsal ganjarane tahajud meleh. Ya pas nindakake tahajud niku angsal ganjaran. Paham toh? Paham toh? Tapi nek jariyah sekali jenengan maringi niki mangke, plung. Jenengan pun pikantuk ganjaran, gek niku terus ganjarane ngantos kiamat. Benjing kok jenengan jariyah meleh, nggih niku wonten ganjaran meleh terus ngantos kiamat, mengalir terus. Banter apa ora miline? Ya tergantung. Nek 100.000 ya gembrojok, grojok. Lah nek 2000 ya kaya wong uyuh anyang-anyangen. Crit ngono miline. Terus niku engko dadi penerang ning alam kubure panjenengan. Lho ngono. Bu. Sing 100.000 iku alam kubure padang biar. Cara lampu merkuri kae 100 watt kae. Ngono. Sing 50.000 sik padang sekan, padang sik lampu kae neon sing gedhe kae. 20.000 kuwi ya lumayan sekan lumayan. 10.000 ki ublik. 10.000 wis sentir. 5.000 ki puntunge rokok, utuse rokok nek disedot ya ketok. 2.000 silite konang kok. Leb. Ya Allah. Ya Allah. Ayo. Monggo nggih, siap-siap Ibu. Jenengan siapke, Bu. Kersane cepet mangke saged ngaji meleh. Jenengan langsung persiapan, oke? Maksudnya piye cah-cah iki kok? Sik ya. Leh. Kersane cepet, mboten kesuwen. Sakniki pun jenengan siapke mangke kerduse liwat langsung gari plung-plung aja kok panitiane wis tekan sik laran buka dompet, laran ngene mboten. Pun genang digegem kok plung kersane cepet. Pun siap? Duitnya nang digegem. Sampun nggih? Lah ngene kula seneng. Terus sekarang ikuti komando saya. Nah, begitu bilangan ketiga nanti langsung bareng kali kula nggih. 1 2 3 diangkat kabeh duitnya diketoke. Kon ngetoke kok digegem. 2.000 ya ora wani ngetoke.
Jan tenan wong kalunge semono gedene kok mung 5.000. Titenono pedhot kalungmu. Ayo Nduk, selawatan sik. Ayo selawatan meleh. Loh, wis jam 12 lebih wisan. Ayo monggo panitiane melampah, monggo bismillah. Ayo monggo bismillah. Nggih. Mugi-mugi diridani Gusti Allah. Mugi-mugi dados benteng saking azab kubur, benteng saking siksa neraka. Rawani banter ramine ming 2.000. Benteng niku ya kudu bahan materiale kudu kuat. Semene kudu akeh. Mesine sing kuat ngono. 2.000 ya ambrol. Ya Allah. Apa kula panjenengan jak nguwatke iman sambungane kersane kuat kalian Gusti Allah. Mangke nindakake amaliyah napa mawon niku kualitas. Nglakoni ibadah napa mawon niku kualitas dadine. Nah kados masjid niki intine nggo salat dan diusahake berjamaah. Mangke saged kualitas. Soale ngeten nggih. Niki kudu dijerukke wong kene wis nggon santri. Wong salat niku nek mboten kualitas la tazinu indallahi janaha ba'udatin. Kuwi nek ditimbang nang ngarsane Allah bobote ora ana bobote sayap seekor nyamuk. Ndak ada timbangannya, ndak ada beratnya. Sik luwih abot sayapnya seekor nyamuk. Lho mula ten ngene Quran perintah salat niku mboten enten. Amilus shalah, ya'malunas shalah, mboten wonten. Sedaya ngangge iqamah. Aqimis shalah, aqimus shalah, yuqimunas shalah. Jadi bukan hanya ngelakoni, tapi betul-betul jejekne, menegakkan, bukan hanya mengamalkan, bukan hanya mengerjakan, bukan hanya melakukan, tapi menegakkan. Ini artinya harus kualitas zahiran wa batinan. Mula ridane Gusti Allah. Terus ganjarane wong ibadah niku rak gumantung sambunge ati dateng Gusti Allah. Nun sewu, ana wong temon salat kok mulai pertama niat bareng takbiratul ihram. Allahu akbar sampai terakhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Kok sambung terus ten Allah. Ganjarane full 100%. Nah, saiki ana wong salat kok mulai pertama niat bareng takbiratul ihram ngantos terakhir salam, sambunge ati ten Allah kok ming 50%. Yo ganjarane separuh. Mulai pertama niat bareng takbiratul ihram ngantos terakhir salam kok ora ana sambungane karo Gusti Allah. Yo pinter gelem salat ngono ae. Lumayan gelem salat. Ning ganjarane nol wong ora ana sambungane. Lho niki pentinge. Mula ngapunten kedah mutu kualitas zahiran wa batinan. Termasuk adab dan etika harus dipakai, dimulai dari segi pakaian. Sing sae madhep Gusti Allah kok jenengan no sowan Pak Camat mawon ngagem pakaian sing sae. Dan niki madhep Gusti Allah. Ibu-ibu tolong mukena yang bagus, yang mahal, yang dipakai untuk sholat menghadap Allah. Wong pakaian saben dinane lho apik-apike kaya ngene. Mukena nggih 5 tahun ora ganti. Gek kaine titron regane murah, klinyir ngepir pisan. Niku mlaku iso ndul kenemenen niku Bu, kebangetan. Wong pakaian saben dinane regane jutaan. Mukenae 5 tahun ora ganti. Yang mahal, yang bagus. Gitu bapak-bapak sholat pakaiannya yang bagus Pak. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Lengan panjang, adabnya begitu Pak. Ojo nganggo kaos oblong. Madhep Gusti Allah kok apa meneh sholat jamaah ning masjid, gek kaose oblong ngisor nganggo training.
tipis triningnya iki malaikate kaget. Aduh, wong iki arep main bulu tangkis sampai Gusti Allah wong iki. Baju lengan panjang, pakai penutup kepala, adabnya begitu. Peci boleh, kopiah boleh, imamah bagus. Terus sarung nek iso cap mangga. Terus sing apik. Ngono. Dadi sik to sik iki nerangne ibadah sik. Rungokne to. Sing apik. Kaos partai, aja nggo salat jamaah, tapi nggono sawah nggo ngarit ngono wae lho. Salat jamaah ning masjid nganggo kaos partai. Gek geger ana gambare paku sak lengen. Yo ganggu wong salat. Nate kula pas jamaah niku makmum ngarepku iki bocah nom, nganggo kaos. Tulisannya nganyelke sing maca iki wong edan, lah sing maca pas aku wis kudu tak jongkrokke. Mulai ibu ngapunten, yuk mungkin aku sing mahal sing bagus tapi ojo neko-neko, gak usah norno, bordile ora usah aneh-aneh. Mesake makmum sing ning gurine sampean terganggu kekhusyukane nggo wis penak-penak. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati plek nyawangmu kenamu api bordile. Allahu akbar untuk tekon ndi kene tuku sami Allah liman hamidah engko aku arep buka-buka IG kok. Allahu akbar wis ngono kuwi. Mula masjid diukir terlalu apik lho niku termasuk bid'ah sing makruhah. Mergo napa? Iso ganggu kekhusyukane wong salat. Ngono. Pakaian niku dari segi pakaian. Terus khuduk niku artine antenge anggota tubuh. Aja polah wae wong salat anteng. Soalnya ana wong salat polah kaya layangan pedhot. Kadang maju mundur ngono. Lho gini, 3 kali gerakan berturut-turut iso batal kok. Kayak bar ngadeg kae terus rukuk kebanteran kayak Allahu Akbar ndut nganti ping 3 kuwi batal kuwi salatmu. Mulane pentingnya ngaji ki ngono kuwi. Ya Allah. Paham ora ngene iki. Kayak takbiratul ihram ngangkat tangan ki biasa mawon. Allahu Akbar. Ora usah neko-neko ana sing kaya arep masang jurus Allah. Akbar. Ana sing diputer-puter dhisik Allah. Apa ngono kuwi karepe? Pun biasa mawon. Ora usah neko-neko. Mulane pentingnya ngaji niku kersane atine jenengan nyambung dateng Gusti Allah. Dadi sampean kok ngerti wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima artine apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi artine apa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah artine apa? Nah, lene orang ngerti, ra iso sambung zong niki pentinge salat berjamaah supaya keterima salate kula jenengan. Kowe nek salate ijen ki merawaske kok. Merawaske soalé wong temon ki nek salat 99,9% ngelamun. Nggih napa mboten? Kowe to najan ditata kaya ngapa? Leh ngelafatke niat wis difasih-fasihke kae. Usolli. Usolli kae. Kile takbiratul ihram ngeses-ngeses Allahu Akbar. Wis mulai iya kana butuh iya kana stain iso hirane udan iki garing tandur iki engko. Wis ora karo-karuan to pikirane. Lah ngono kok apa ya diterima coba kira-kira nek ra mutu ra kualitas. Padahal innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik, Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Ya ora diterima ambek Gusti Allah. Mula dikongkon jamaah. Lah fadilah jamaah niki pun sering diaturke para kiai. Sak masjid ngeten, masjid oh endi masjid niki. Sak masjid ngeten niki. Makmum iki mboten nenten sing khusyuk babar pisan. Ning imame khusyuk. Lho niku kabeh jamaah sak masjid kecatet khusyuk. Niki salat jamaah iki malaikat nek nyatet borongan. Mak imame tok lho sing khusyuk.
Sing salate kualitas, sing salate sae mung imame tok. Nggih makmum semono kathah niku mboten enten sing khusyuk, mboten enten sing kualitas salate. Ketrima kabeh. Mula niki pentinge milih imam. Lho imam jamaah niku ora sembarangan. Kalau makmum siapapun boleh ikut. Siapapun boleh jadi makmum. Nek makmum ora usah nganggo seleksi. Sapa wae entuk dadi makmum. Wong nakal arep dadi makmum kena, maling dadi makmum kena, sapa wae dadi makmum kena. Tapi untuk menjadi imam gak sembarangan, melalui seleksi yang ketat, standar. Nah ini sistem hidup bermasyarakat ya begitu. Untuk menjadi warga, untuk menjadi rakyat siapapun boleh. Tapi untuk menjadi pemimpin harus melalui prosedur. Mula ana pemilihan kuwi dalam rangka memilih pemimpin yang berkualitas. Soalnya lek pemimpinnya apik, dampaknya untuk masyarakat niku apik. Paham ora ngene iki? Lho penting pemimpin kuwi, rumangsamu pemimpin iki ora penting. Mergo pemimpin kuwi yang menentukan kebijakan. Lah kebijakan yang menentukan nasib masyarakat. Kadek kebijakannya pemimpin kuwi elek, loro masyarakat. Ning yen kebijakannya sae, masyarakatnya kepenak. Menentukan lho kebijakan niku. Iya toh? Paham ora ngene iki? Nah, kadang-kadang ulama nggak sanggup, kiai nggak mampu, sing mampu itu malah pemimpin. Pejabat bisa, kiai nggak bisa. Kulo nate cerita, ten gene Jawa Timur, tepatnya di Surabaya. Itu ada satu kawasan yang sangat dikenal dunia, namanya Gang Waladhdallin. Gang Waladhdallin ini, Gang Doli, itu pusat penjualan sarang burung terbesar di Asia. Lek kuwi penghunine piro? 17.000 lebih. Aku lo ngertos wong langganan ngaji mriko. Lho kiai sak Jawa Timur ngeluh Pak, mumet Pak. Kepengin Doli ku bubar. Do istighosah kiai-kiai. Ya Jabbar ya Qahar Doli bubar. Ya Jabbar ya Qahar Doli bubar. Semakin diistighosahi, semakin rame Pak. Malah rame kok. Kiai-kiai sing dongane mandi kae ngeres, ngapa ngeri lah donga kae. Kiai sing dongane mandi kae. Ngeri nek donga. Ya Allah, jadikan lonte-lonte Doli. Gudikan semua ya Allah. Bekenggek-bekenggeknya korengan semua ya Allah. Lu didongake gudikan korengan tambah mulus-mulus. Mbok kiai ku istighosah nganti ping 1000, 2000, 3000 ra iso mbubarke tempat prostitusi. Siapa yang bisa membubarkan? Pejabat. Ketika seorang pejabat bikin perda, Doli bubar, tanda tangan, neret, cetok, selesai kok. Kiai nggak mampu. Mulane kebijakan pemimpin kiai penting. Nah, imam sholat itu penting. Karena imam itu nanggung makmum samono akeh. Lho imam maca Fatihah ra bener, aja dadekke imam. Ki cetha apa ora to wong-wong iki? Ngono, milih. Imam niku kudu seleksi. Wes terus umpama iki imame kok ora khusyuk. Ana salah sijine makmum sing khusyuk. Ana salah sijine makmum sing kualitasé sae. Padahal salate nyelempit nang pojokan wonge ora bejaji. Ning salate apik. Lho niku kecatet khusyuk sedaya, kecatet sae sedaya. Alhamdulillah enake jamaah. Wis saiki imam ora khusyuk, makmum babar pisan ora ana sing khusyuk. Nah, iki lek membentuk shaf lurus rapet. Lho niki barokah shaf lurus rapet niku diterima kabeh salate kekhusyuk kabeh. Mangkane tatanane wong salat jamaah niku shafnya lurus rapet. Imam niku dianjurkan sebelum mulai ngimami salat dianjurkan untuk menata shafnya. Biasane ra ana ngono. Sawu sufufakum fa inna taswiyatas shaffi min tamamis shalah. Ana sing sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Ana sing min iqamatis shalah. Ana sing istawu sufufakum wa'tadilu. Lah nek ora ngerti piye? Ya cara Jawa lak ya ora apa-apa to. Cara Jawa ora apa-apa. Para jamaah mohon shafnya diluruskan, shafnya rapat.
dan diluruskan. Nah, timbangan yang gaya nganggo bahasa Arab makmume ora cetha. Tapi nek salate ora entuk nganggo bahasa Indonesia diterjemah ra entuk. Engko pas makmum apa salate diterjemah pisan. Takbiratul ihram Allah Maha Besar. Kene wong Boyolali ya Gusti Allah menika ageng sanget. Nek wong gen kula ya Gusti Allah gawedi ngono. Sing paling lucu wong Madura, Allah Maha Jeraja tak iya. Nganggo tak iya barang. Lah niki pentingnya sholat jamaah. Kok barisane niku lurus, rapet, kecatet khusuk sedaya. Tur diparingi fadilah 17 derajat. Mulane nek wong cerdas niku mesti milih jamaah timbangane ora. Wong nek dilakoni ijen ning omah entuke siji. Lah nek gelem mlaku sithik tekan masjid jamaah entuke 17. Cobi to gek 17 derajat. 27 derajat. Padahal gerakannya podo, tenagane podo, ya untul-untul jadi duli-gulik ndut-ndut ya gobek-gobek. Ning entuk-entukane, ngono lho. Padha karo ngene. Sampeyan ki duwe barang lek didol ning omah payu 1 juta. Tapi lek sampeyan purun melampah sithik didol ning pasar payune 17 juta. Ngono ku sampeyan dol ning omah apa ning pasar? Waras berarti. Waras. Ayo. Lah nek saiki ngapunten. Wis ngerti lho nek didol ning omah ki payune 1 juta, nek gelem mlaku sithik tekan pasar payune 17 juta. Lah kok milih didol ning omah mengentuk 1 juta. Niku wong waras apa wong gendeng? Gendeng. Nah, saiki ngerti to nek salat ijen ndek omah entuk siji, nek gelem nang masjid entuk 17 derajat. Lho, kok wong temon salate do gemruduk nang gone masjid salat jamaah. Niku gendeng napa waras? Waras. Wis ngerti ngono milih salate ning omah. Ora gelem 17 meng milih siji. Waras apa gendeng? Nah, saiki aku takon. Wong temon iki nek salat 5 waktu kae, akeh ndi sing jamaah nang masjid karo sing ning omah? Ning omah. Berarti wong temon iki akeh ndi sing waras karo sing gendeng? Para gendeng-gendeng sedaya ingkang kula hormati. Lho iya to. Mulane iki dipasang beduk ngerti. Iki pelajaran manjing waktu ki sadurunge azan. Beduke ditabuh kae. Tong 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 tong. Dong. Dong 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 tong. Dong. Ki ngandani, wong temon, wis masuk waktu salat Isya. Ayo do jamaah ya 17 derajat. Iki lho Masjid Al Muntakin niki seh kotong tong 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 masjide jeh kotong tong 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 masjide kotong. Ayo mangkat. 17 derajat lho ya. Wis diomongi ngono sih ora ana sing mangkat. Jarene beduk, oh wong temoni padha gendeng deng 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 gendeng. Kowe beduke ora trima kok balene meneh tong deng masjidmu kotong iki lho gendeng ngono. Iki maknane kuwi. Lah dadi piye karepe? Ayo diusahane jamaah. Eman. Terus ukurane masyarakat niku saged ditingali saking salat jamaah. Mang titeni kapan leh salat jamaah ki wonge kompak, barisane rapet lurus iku alamat masyarakat kono ki guyub rukun, tentrem barokah. Masyarakate gampang tatanane. Titeni to, salat jamaah niku nek barisane kok lurus rapet, kuwi mesti masyarakat kono ki wonge rukun-rukun, gampang tatanane. Tapi lem bentuk soft salat jamaah niku gek renggang-renggang, terus pating serongat ora lurus, kuwi masyarakat kono ki mesti ruwet tatanane. Kaya temon kene. Gak wong jenenge wae temon kok insyaallah ya semuanya akan ketemu. Ketemu dalam kebaikan. Wes jam 12:30 iki wesan. Lho piye maksude? Empon sik niki wonten sing ngapunten sanget ada anak yatim enggak? Coba aku kalau ada anak yatim coba 3 apa berapa? Anak yatim tuwek kae ngopo ngacung-ngacung.
Ya wes. Kae, ayo nak, sini nak. Sini. Nek mboten yatim anu, bapake kan mati riyen nggih. Gene pemane bapak sing ora tau jamaah, ora tau ngaji bareng ngono wis kok ngono kuwi. Urip-uripan. Ayo Dek, sini Adik. Ya udah 2 orang dulu enggak apa-apa, 2 orang. Lah. Nah, sini nak, sini nak. Aku pengen ketemu, pengen barokah anak-anak kok. Ini wong sing ora seneng. Bocah yatim kok dipamer-pamerke sak karepmu. Nah, sini nak, sini nak. Insyaallah. Ya, ning ngene kan ora ana sing iri. Enak, nggih. Ya. Nah, ini salim dulu sama apa? Halo. Ulama anal kurama wonten ngarsanipun sagunging para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para pengasuh pondok pesantren, pimpinan majelis zikir, majelis taklim, majelis sholawat, sedaya takmir masjid Al Muttaqin, ugi para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, sahadat zu'ama, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Bapak Bupati atau yang mewakili, dan seluruh pejabat dari pemerintah Kabupaten Boyolali, sebelahipun Boyoeling, Forkobimca, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, ingkang sangat kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, dan sedaya tamu undangan ingkang minulya, sederek panitia, di backup tim keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek kula sedaya, kula dongaaken mugi-mugi tansah pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi ingkang ikhlas nderekaken majelis wonten ing siang menika kagolong jumlahipun tiang-tiang ingkang selamat, bejo, mulya, bahagia dunya akhirat. Syukur dateng ngarsanipun Allah, kula panjenengan saged nderekaken majelis zikir, sholawat, donga, ngaji dalam rangkaian peresmian Masjid Al Muttaqin ini dalam keadaan sehat. Kula yakin sing rawuh ten mriki sedaya sehat. Buktine mboten wonten sing diimpus, mboten wonten sing ditumpake ambulan, niku tandane sehat. Dan sehatnya dilengkapi dengan afiat. Makanya biasa diistilahkan sehat wal afiat. Sehat wal afiat itu sehat zahir batin, sehat njaba njero. Sehat wal afiat itu artinya sehat yang digunakan untuk menjalankan taat, sehat yang tidak dipakai bermaksiat, itu sehat wal afiat. Sehat digunakan untuk ngaji, untuk sholat, untuk zikir. Sehat digunakan untuk kebaikan. Sehat digunakan untuk menjalankan taat. Itu sehat wal afiat.
Karena ada orang yang sehat tapi tidak afiat, alias badannya sehat, hobinya maksiat, tubuhnya sehat, perbuatannya jahat. Itu sehat yang tidak afiat. Dan memang rata-rata orang yang berbuat jahat itu ya orang-orang yang tubuhnya sehat, betul? Yang suka bermaksiat itu ya umumnya orang-orang yang badannya sehat. Cobi sing remenane nyopet, nyolong, ngerampok niku kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Sing hobine dugem ten kene klub malam, ajeb terus mendem niku kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Terus ngapunten ibu-ibu sing senengane ngomeli bojone perkara blanja kurang, duit entek. Ngoten niku ibu-ibu sing awake sakit napa sehat? Sehat. Niki wonge teko. Kula ngertos kok wonge saiki ngangge jilbab warna ijo. Niku berarti sehat yang tidak afiat. Awake sehat, tumindake jahat. Badannya sehat, hobinya maksiat. Nah, alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya diparingi awak sehat, mboten tumindak maksiat. Sehat purun ngaji, sehat purun donga, purun zikir. Ini luar biasa. Sehat mau mendekat kepada Allah. Nah, kalau orang sakit mau mendekat kepada Allah biasa, lumrah. Wong loro mepet-mepet dateng Gusti Allah. Niku lumrah. Diparingi loro terus ndonga, zikir. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Pantes wae wong gering nek pas sehat kae senengane ngunek-ngunekke tanggane. Ana tanggane sugih gek slametan berkate cilik gepeng ya diunek-unekke. Wonten napa mboten ngoten? Wonten. Wonge saiki kipas-kipas kok. Oh, kipase langsung diselehke. Sing paling parah niku wis sakit nggak mau mendekat kepada Allah, wis gering senengane sih ngunek-ngunekke wong, ngomel-ngomel, nesu-nesu, ono. Tapi wong Amerika. Mula kita ndonga dhateng ngarsanipun Allah, muga-muga tansah pinaringan sehat wal afiat, tur saged ibadah kanthi istiqomah. Nah, Bapak Ibu sedaya jamaah ingkang kula hormati, masjid niku mboten saged dipisah kalih umat Islam. Mula len jenengan maos sejarah jejeke kalimah tauhid, jejeke agamane Allah niku mboten saged lepas saking masjid. Sakderenge Nabi Adam dipun turunaken dhateng donya, Allah sudah mempersiapkan masjid namine Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Jadi Ka'bah niku sampun wonten sakderenge Nabi Adam diturunkan ke bumi. Ka'bah sudah disiapkan oleh Allah. Lah sing bangun sinten? Malaikat.
Sampeyan modele lek meneng iki perkara mirengke omonganku apa tenggengen ningali aku? Ya Allah. Lah rampung niku zaman Nabi Ismail alaihi salam. Niku diparingi pusaka karo Gusti Allah rupa Masjidil Haram. Terus Nabi Ishak alaihi salam niku kalih-kalihe putrane Nabi Ibrahim. Nggih diparingi pusaka rupa Masjidil Aqsa. Ten gene Baitul Maqdis. Mula peristiwa Isra-nya Rasulullah niku napak tilas minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Mboten lepas saking masjid. Terus mudun ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah dan Madinah sampai perbatasan sing namine Kuba bangun masjid. Dan itu masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Masjid Kuba niku masjid sing dados kebiasaanipun Kanjeng Nabi bermalam minggu. Dados setiap Sabtu sore Kanjeng Nabi niku tindak saking dalem ke Masjid Kuba. Imma masyian wa imma raqiban. Kadang-kadang jalan kaki, kadang-kadang naik kendaraan. Kanjeng Nabi ngalap berkah saking tumurunipun ayat ngalap la masjidun ussisa ala taqwa. Masjid itu dibangun atas dasar takwa. Niki mangke kula terangake ten wingking yen wektale cekap. Ora cukup yang ngundang meneh. Kok antrine suwe, pengen cepet ya ketua RT-mu kuwi kon ceramah undangan. Cepet ora usah ngantri. Salat 2 rakaat di Masjid Kuba niku ganjaranipun sami kalih ibadah umroh. Lah nek salat sekawan rakaat ten Masjid Kuba nggih sami kalih ibadah umroh 2 kali. Mugi-mugi sedaya saged mriko. Kok iso diamini lo tanganku nyuding nondi. Mriko kok amin. Mosok Masjid Kuba mriko arahe. Ayu oon. Ngapunten. Niki gojekan kula kersane jenengan fokus merhatekke kula. Nah, mangke Kanjeng Nabi nyampe tujuan Madinah bangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Kenapa? Memang hubungan antara umat Islam dengan masjid itu nggak boleh pisah seperti hubungan antara ikan dengan air. Koyok iwak karo banyu. Iwak sing aman, selamat niku iwak sing betah tur kerasan manggon ning banyu. Iwak kok betah manggon ning banyu, iwak kok kerasan manggon ning banyu, alamat aman, selamat. Wong Islam, wong temon kok betah manggon ning masjid, kerasan manggon ning masjid, alamat wong temon sing aman, selamat donya akhirate. Kuwi padha karo iwak betah manggon ning banyu. Saiki ana iwak kok ora betah manggon ning banyu, ora kerasan manggon banyu, itu tandanya ikan yang mau the modar. Ana sing nambahi and the bongko jare. Lho, wong temon kok nggak betah di masjid, nggak kerasan di masjid, itu berarti wong temon sing ngarep hatinya mati, jiwanya mati. Lah kalau hatinya mati, jiwanya mati, tapi jasadnya masih hidup,
itu bahasa Inggrisnya the batang melaku. Pancen masjid niku sae-saene panggenan ten bumi niki. Sebaik-baik tempat di dunia ini adalah masjid. Mula ana wong kok semangat ten masjid niku tandane wong apik. Apik-apike panggonan ten donya niki masjid. Ngapunten nggih. Sak nakal-nakale wong niku yen sregep sapa masjid mesti waras nakale. Mesti berubah dadi apik. Kula niku nek wonten remaja terus nderek gabung dados anggota remaja masjid. Kula wonten Mas Tani lek niku lare sae. Izin Pak Kapolsek. Nggih, napa ten mriki nate terjadi tawuran antar remaja masjid? Mboten wonten. Napa wonten? Bocah nom-noman mendem nang ngisore bedug. Lho bocah niku nek gelem gabung dadi remaja masjid niku tandane bocah apik. Kula wani ngarani ngoten pun. Wong nyatane ora ana kok tawuran antar remaja masjid. Mboten wonten. Apa arep tawuran antar kampung terus leren istighosah sik nang masjid. Mudah-mudahan tawuran kita diberikan kemenangan. Ndak ada. Wong dablek kaya ngopo niku direhabilitasi di masjid mesti waras. Pancen masjid niku api-apike panggonan. Masjid niku simbol takarrub datang Gusti Allah sekaligus simbol muamalah. Hubungan sosial. Masjid niku nggone salat berjamaah. Berjamaah niku wonten imam, wonten makmum. Cobi kula tanglet imam karo makmum niku penting pundi? Penting padha pentinge. Imam ya penting, makmum ya penting. Wong diarani imam ki mergo ana makmume, diarani makmum mergo ana imame. Ini simbol kehidupan sosial bermasyarakat. Ana pemimpin, ana sing dipimpin, padha pentinge. Ana kepala desa, ana warga, padha pentinge. Warga tok mboten wonten kepala desane. Niku ya padha karo sepur ora ana ndase. Mboten melampah. Apa maneh kepala desa tok ora ana wargane. Niku kaya kepala desane ketoprak. Padha pentinge. Mulane kados wekdal menika sedaya penting. Sing ten mriki niki orang-orang penting semua. Ora ana sing ora penting. Penting kabeh. Itu Kang Son ki yo penting. Matur suwun. Ya ora ana sone aku dikon nyeramai wong sakmene akeh. Pedhot intil-intilku. Matur suwun. Penting. Keamanan penting banser-banser. Matur suwun. Ora ana bansere ya lembut aku cetoti rondo-rondo kuwi. Wong ten pundi-pundi ngoten. Ibu-ibu itu kalau ngelit aku bawaannya gemes. Ya. Penting kabeh. Nah niki sing lenggah ten kursi tamu VIP sing ten nginggil panggung penting sedaya. Jenengan sing ndoprok-ndoprok dongsong-dongsong niku nggih penting. Bukan berarti yang VIP duduknya di kursi di panggung ini lebih mulia, lebih baik daripada yang dobrok di bawah. Bukan, ini hanya tampilan dunia saja. Sepertinya yang di kursi VIP, yang di panggung lebih baik, lebih mulia daripada yang dobrok-dobrok itu. Belum tentu. Dalam pandangan Allah boleh jadi yang dobrok-dobrok itu lebih jelek. Wong yo kabeh penting no, maksud kula ngoten. Maksudku penting kabeh. Yo. Lho jenengan sing ndoprok-ndoprok dongsong-dongsong kae penting kabeh. Kula yo insyaallah ora dipenting. Ngapunten, misale nggih mboten wonten panjenengan, terus kula ceramah ten mriki piyambakan. Edan kula. Penting. Itu namanya kehidupan sosial. Ngono, guru penting, murid yo penting.
Lah murid tok mboten wonten gurune, mboten tambah ilmune, sapa sing mulang? Guru tok mboten wonten murite, arep mulang sapa? Ngono. Padha pentinge kabeh penting. Sedaya makhluk niku didamel Allah niku wonten hikmahe, mula penting kabeh. Nganti wong lara ku ya penting. Rumangsane sampean wong lara kuwi ora ana kanggone. Oh penting. Dokter niku iso tambah ilmune, tambah pintere gara-gara ana wong lara. Nggih napa mboten? Heeh, ngono lho. Malah dokter niku ekonomine meningkat ya gara-gara wong lara. Dokter iku mbangun omah apik niku urunane wong gering. Sing nemen dokter sing tugase nang rumah sakit jiwa. Nah kae tuku mobil bareng kae subsidine wong edan kae. Penting kabeh wong niku. Mula bapak penting, ibu penting, jangan merasa diri paling penting. Mentang-mentang dadi suami terus dalile ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Aku yang paling bertanggung jawab terhadap keluarga, aku yang cari nafkah, aku pemimpin dalam keluarga. Sak penting-pentingnya wong lanang ora digatekke wong wedok, ya kaku, Pak. Kok iso apane sing kaku? Ya kaku kabeh, petok apa-apa iso cuklek kabeh. Kaku, kayak alat sing kanggo nglemeske kuwi digawa. Lah kuwi kadung diumpetke gak ya mumet ae. Jarene sing wedok delok kaya bapakmu, bingung wong alate tak umpetke ngono. Ngono. Nah, wong wedok ya penting, ning aja kok rumangsa paling penting. Aku sing ngatur rumah tangga, aku sing didik anak, aku sing ngene-ngene. Sak penting-pentinge wong wadon iki ora digatekke wong lanang ya ngapa-ngop ngono, bingung sama. Ya nek nuju ora butuh, ya nek nuju butuh. Maksudnya butuh blonjo pikiranmu iki lho. Butuh blonjo iki lho. Arep njaluk kok pas mangkel. Arep ora njaluk ora duwe, anak dipakake. Ngono nyango bapakmu ngono, njaluk duit, ibu njaluk duit nggo blonjo. Anake mara, "Bu, mosok aku top sing ngomong Bu kaya sampeyan dhewe. Dikongkon wong tuwa kok. Ana mara bapakmu." Untuk-untuk, "Bapak, dikongkon ibu njaluk duit." Kandhanono ibumu, bapak ra duwe duit cilik. Menehi duit gede ora entuk tampani bocah cilik. Kon mara dhewe ibumu. Anak balik nyang ibune. "Ibu, jarene bapak sampean kon mara dhewe, bapak ra duwe duit cilik, duwe duit gede tok, kudu ditampani wong gede." Ibune malah nesu-nesu. Omong ngono bapakmu, ora mbadok kak ya wis. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim. Lah iya. Loh. Terus masjid niki nggon nguatno iman. Iman niki pondasi utama kehidupan. Iman niki sing nentokno apik eleke menungso, bejo lan cilakane menungso. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, apapun kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman dan nyaman. Tak baleni. Apapun kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman dan nyaman. Iman itu berarti berharap hanya kepada Allah. Tidak berharap kepada apapun selain Allah. Tidak berharap kepada siapapun selain Allah, tapi berharap hanya kepada Allah. Itu namanya iman.